Mas, lah aku kok mana bocak melayu, buat eret-eret tekan gini, ya di juni. Kue-kue tak aman ke. Andeng-andeng ada meripat, nek dipandeng ora kuat. Andeng-andeng ada lambe, nek dipandeng marakin domble. Andeng-andeng ada ngisor weteng, nek dipandeng marakin ulule. Lah santuy andeng-andeng. Iki tak aman ke. Aku apa penjahat kok buat aman. Orang ini mana ke diajar ini mal. Tawur ini mal. Kira tak singkir ke. Tak dipangamu ke. Aku ditulungi suatomo anakku. Apa suatomo yang malah wedangan no. Bocah wah wedangan. Anak ngono melu wedangan yuk. Ya so. Gapi ya. Iki ngene. Ki awak dhewe iki terancam kita. Apa mangan terancam? Enggak, iya ya. Iya. Oh, dincim. Dincim. Nah, ini wae. Dincim. Neng jaga ke Kurawa ki raja apa? Ah, wes Kurawa ki siswa gadek ki kabeh. Njaluk tulung karo siswa-siswaku ing Pandhawa ngono. Golek pangayoman. Ning amat to? Ya. Ayo. Tak dereke Pak Ringgonde. Sirabon lan nutan punta angkoso bungkah pratiwi oyote bayu mesem Lah ngopo? Lah mbok ya omong. Lah apa nang kene iki kudu ngomong.
Di lambe barang kok meneng kowe. Di lambe iki mbok yo omong. Dadi nek wong di lambe kudu ngomong. Kabeh samu barang iki nek ana lambene iki somong. Lah kaya sumur kae di lambe ora ngomong. Piye? Sumur kae di lambe lho ora tau ngomong. Ning kelak ra nduwe untu. Dadi sing nduwe untu mesti somong. Ana lambene ana untune. Lah ondo kae nduwe untu nek ora ngomong. Ondo. Untu ondo iki kon ngendi? Oh, lah cah kowe ra tau untu ondo iki sing mbok idak-idake jenenge untu ondo. Ning ora iso omong. Ga iso omong. Mergo ondo. Jarine nek di untu iso ngomong. Lah nyatane ondo di untu ora iso ngomong. Ane ora ndek mripat. Dadine sing ndek mripat iso ngomong. Ah iya. Lah udun kae ndek mripat kok ora iso ngomong. Oh, bocah iki jan. Lah udun iki lho ndek mripat ora iso ngomong. Kae iki penyakit yo. Ning ya aku yo ngumun lho ya. Enek mata udun kok enek wong dodol kacamata udun yo. Pamu udun kae nggon kacamata lak ya apik jane. Rupamu wong udun dikon iku. Ate udune nang kene. Ya malah cekli. Kacamatane nang ngendi? Kowe iki kok ya. Eh, piye? Ngene, rene. Kowe iki lak tiba nom. Aku luweh tuwa. Ya garing iki kakange Petruk berarti sampean iki luweh tuwa. Aku sing nom. Mula samu barang kuwi kudu sing tuwa. Sik kowe manut sing tuwa. Lah kok iso kuwi lho? Loh, cah nom kok ana wong tuwa ki? Lah iya no, wong tuwa ki mesti apik. Pitutur lan sak piturute. Urung mesti wong tuwa ki apik. Kowe tau ndelok wayang ora? Hah? Sengkune ki tuwa apa nom? Tuwa, tuwa to? Heeh. Terus Janaka ki tuwa apa nom? Luweh nom. Lah apik endi? Lah ya apik Janaka. Lah iya, sing tuwa ku ora belum tentu apik. Ning nek wowoan. Heeh. Lah ya mesti sing tuwa sik. Contone, contone jeruk. Heeh. Mesti nek umpama milih mesti jeruk sing tuwa mergo wis legi. Terus sing nom kecut. Ya ta? Terus pelem. Heeh. Kuwi ya wowoan, mesti golek sing tuwa sing wis mateng. Heeh. Nek nom kecut. Nom kecut. Kowe wis tau mangan jangan bung. Jangan? Jangan bung. Jangan bung ki pring ki? Lah iya, kuwi apik sing nom apa sing tuwa? Ayo nom. Lah iya, coba kowe mangan to jangan bung sing tuwek lak protol cangkemmu. Oh, kere. Aja peh dadi wong tuwa. Zaman saiki wong tuwa karo wong nom ki kudu bersinergi. Ora kok terus peh aku tuwa njaluk menangmu dhewe ora iso zaman saiki. Dadi kudu cah nom saiki ki luwih cerdas, luwih pinter lho. Oh, nganti ana paribasan apa? Kebo nyusu sapi ngono kae ya? Kebo nyusu gudel. Ora tegese wong tuwa saiki ki akeh-akeh manut sing bocah nom-nom mergo bocah nom sing luwih ngerti. Pamane contohnya wong tuwa saiki kan ora mudeng IT. Bocah nom-nom sing luwih mudeng IT, dadi wong tuwa ki njaluk waras nyang sing nom. Ning aku mudeng IT ki, bojoku ki bendina nganggo IT direnteng. Kuwi cemiti. Sing dicubleske. Ya kuwi peniti. IT kuwi iki lho. Komputer, mungkin lah termasuk IT, ya toh, kecanggihan teknologi gue lo. Oh, tutu gue mau toh? Tutu, mulai bengiki, iki ugo anu, anak-anakku songko UNS, ya kepareng derek mirsani bengiki. Adik-adik UNS tepuk tangan, ada 15 anak, wah, mirsani iki. Lan ugo no, Kanjeng Pangeran, Bumi Moyo, saking Sragen, Wilujeng Dalu, Kanjeng Pangeran. Wilujeng lelenggahan. Kayak bojoku ya nonton. Bojomu ndi? Neng buri. Bojomu ijek toh? Ijek. Loh, ini nek genah bojoku lah enek. Bojoku enek. Bojone Pak Edi dalang ya enek. Bojomu enek ora? Enek. Eh? Enek. Oh enek toh? Neng buri. Bojomu enek? Enek. Oh ya wes. Tak kira bojomu gak enek. Enek gak enek lah ya. Lah enek bojomu gak enek kok aku ora mbok kabari ngono lho. Oh, malah mujekke. Bojoku ki ijek. Oh, ijek to. Ya wis. Ki ngene info. Heeh. Bab sok tanggal 15. 15 sok malam Minggu. Heeh. Kuwi ana pagelaran wayang wong jajah desa Milangkori sing mapane ana auditorium RRI Surakarta. Mbok bilih Bapak Ibu sedaya ingkang pareng rawuh, benjing malam Minggu saged rawuh mirsani pagelaran wayang wong malih.
Ana dorprese. Ana dorprese. Kulkas 3 pintu. Wih, welok. Dhuwur. Ngisor. Mburi. Lah, kulkas lawange mburi barang iki. Kulkas piye kuwi? Lah gentong. Dadi Rene iki tak jak Rene iki tak pamrih iki aku iki prihatinke Bagong. Bagong adine dhewe kuwi. Ah iya to. Mula aku kok mbok jak ning omahe Bagong. Tak jak ning omahe Bagong iki mergone iki aku iki krungu kabar nek Bagong kuwi lunga. Oh, kamangka Bagong iki rak ndek bojo ayu to. Iya. Darak yo gek pirang-pirang minggu sing lunga wisan. Ya kabar iki wis telung abad. Telung abad. Kok telung abad iki telung dina. Telung dina. Telung dina ora mulih. Lah jane iki nek masalah apa to jane Bagong kuwi? Ya wong aku dudu Bagong kok mbok takoni. Lho, kudune wong sampean iki sedulur lanang sing paling tuwa dhewe lak ya mudeng masalahe apa? Ngantek adine awake dhewe sing ragil iki kok lunga saka omah kuwi lho. Aku iki jane mikirne gandeng sing dipikir lunga, mula ya ora usah dipikir. Kang goreng tulung ana aku Kang Peter. Piye piye iki sapa to? Sapa to iki? Iki bojone Bagong. Hey. Aku mau soalnya petuk wong. Ana wong nangis ora ditulungi malah blenian dhewe. Karo adine mbok piye ngono lho. Piye piye piye. Jane bojomu piye? Bojoku ora mulih wis kurang-kurang dina. Alah ngene wae nek pancen bojomu ora. Mripatmu ki ndi mripatmu? Iki lho. Iki gelungan. Aku pengen wae Kang. Timbang de bojo. Kang Bagong lunga ra pamit tok. Pengen wae aku. Kowe iki tek sembrono men padake apa wae bojo lunga telung dina terus kon ngepek uwong kuwi. Lah timbang nganggur lah ya eman-eman. Kaya ngene kok dinggurke. Sik tok, sik tak golekane sik mbok menawa nyelempit. Ora lah jane bojomu ki enek masalah apa? Ngantek lunga kok omah kuwi. Janjane kuwi ora ana masalah apa-apa lho, Kang. Lah kok ngantek lunga kok omah kudune kowe iki dadi wong wadon kuwi lah ya apa kowe duwe kesalahan apa nggonmu leladi kuwi kok ora nuju prana karo bojomu? Lah mestine ya ana masalahe ana sababe. Lah yen bocah iki ana tak takoni, lah wong bocah e lunga. Ora, sak suwene telung dina iki sampean ora ngrumangsa enek masalah. Ya sak durunge tak lunga kuwi aku ngimpi, Kang. Ngimpi apa? Sak durunge lunga kuwi aku ngimpi. Kepethuk Bagus. Iya. Lah apa kira-kira sak ngimpen kuwi tembus ya? Lah terus bojoku cemburu apa piye ya lunga? Lah petok wong Bagus ki mbok kapake. Mongko pas ngimpi ki ra tak jak. Pas ngimpi ki wong rame lu jane. Bocah iki rame lu. Sik, ngimpimu jam piro? Ngimpimu jam piro? Ngimpiku kuwi kira-kira ya jam 8 bengi. Oh, berarti ya kok celuk cah iki. Lah kok celuk? Lah wong ngimpi ki lak turu kok ngerti jam iki po ya enek. Lho, pas ngimpi. Takonku ki piye to? Lah ya tak teki, ngimpimu jam piro? Jam 8. Lah berarti kowe iki kok celuk. Ngene lho. Wong turu kok ngerti jam. Aku ngerti mergane pas mapan ki jam 7, kira-kira sak jam ki aku ngimpi. Lah ya tak etung to matematika ki aku pinter. Dadi nek mapan jam 7 kira-kira sak jam jam 8 lah ya bener. Bener. Ngene Bagong ki mau tak goleki ning isor wit ki ora ketemu. Lho, sampean ki lumaksane bojoku cara ngono apa piye kok njur dikene nggon isor wit lho. Mbok menawa elek-elek bojoku kuwi Kang. Aku kuwi nek bojoku ki dirasani wong aku nesu. Wingi aku liwat nang tempasan ana cah nom-noman bagus-bagus kae. Bagus-bagus. Dirasani piye? Dirasani. Lah kuwi ayu-ayu kok trimo dadi bojone Bagong cangkeme ombo. Nah terus kowe? Lah nesu no. Nesu. Aku entuk bojo Kang Bagong kuwi ora penuh perjuangan lho kuwi aku. Weh. Terus nesumu piye? Nesu cincin aku. Cincin tak palang kriki ngene. Heeh. Wong baleni pisan kas, Mas. Sampai niku lho, Mbak, wong ayu-ayu kok trimo dadi bojone Bagong. Terus piye? Sampai tak parani. Tak sampean ngerti to? Nek bojoku kuwi elek, aku ora mbok pek. Saking tresnane aku karo bojo. Lha ning semono kuwi setia. Ning kowe iki malah beruntung di bojo cangkeme ombo. Bape? Sebabe nek lara-lara nek dulang lek karek ngujuke ngono tok. Iya ya. Aja sembrono. Ki mau ki gandeng goleki Bagong ra ketemu ki nemu pengumuman. Heeh. Neng gon berita kehilangan mas mbok siarke neng RRI to.
Tak telpon ke pemadam kebakaran barang kok. Apa? Kok saya lah uang hilang kok di... Kobong apa? Lah mbok menawa Bagong ketut kobong. Nek biasane nek bojoku kuwi nek ilang kuwi janjane ra ning dindi nek ya tak kosek kabeh ora nek ora ketemu. Kosek. Kosek ta. Kok kaya kolah wae dikosek. Wis ketemu ning dindi wis tak. Bojomu ki apa uget-uget ngopo piye? Tegese lek ku kosek ki ning dindi kuwi. Rungane ki ana pengumuman. Dinggo sok setu esuk Yohan. Heeh. Sek. Iki kuwale kaya kuwale sampe. Ya maklum wong motone kira. Wah kok ya arti waca. Wacana. Assalamualaikum. Apa iki? Lomba mewarnai RRI Sahabat Anak. Kategori A SD kelas 1 sampai kelas 3. Ya. Daftar sekarang lewat apa? Ndi? Kategori A kelas 1 sampai kelas 3 SD. SD. Kategori B SD kelas 4 sampai kelas 6. Lomba mewarnai, daftar sekarang. Terus tim lain lomba, pendaftaran 50.000 mendapat minuman dan snack. Pelaksanaan tanggal 22 Mei sampai 14 Juni. Oh, pendaftaran. Pelaksanaan tanggal 15. Jadi sok setu. Sok setu 15 Juni. Esuke lomba begini wayang. Wayang jam 8 sampai jam 12 di RRI Surakarta. Hadiahe trofi sertifikat tabungan. Oh. Dan gift. Elokno iki Kang, aku ya pengen entuk sertifikat e. Lah wong kowe iki desa iki iso tak gadekke. Ngene lho, ngene. Kowe mau rak goleki Bagong to? Kepengen melu lomba iki kowe. Melu lomba iki perlu nek entuk sertifikat. Gampang. Kowe ora usah melu lomba, kok tak warnai dhewe. Kok njur mbok. Jare kowe mau kon ngopeni aku. Lah wi ya ora kleru to nek aku kuwi njaluk tulung. Wis ngene wae. Timbang kowe ditunggu bojomu ya wis ben dipek bojo gareng wae. Tak openi. Wis diopeni gareng wae. Apa? Apa mbok kira aku mah? Gelem dadi. Lah ya apa mbok kira aku mah? Heh. Ki no mas apa bengak-bengok? Masih. Hop. Aku kangen padamu. Gogrok kabeh lho. Kangen lho karo bojone pira sampean iki pirang-pirang dino ning tak goleki. Apa sampean mbok ngelingi diarep entuk bendino krangkring-krangkring gowo betok. Monggo aku dembeni jandar dipek kantor pos lho. Mung kantor pos ya di sido apa ora? Sido apa ora? Ngopo? Jare kon ngopeni. Ngopeni. Lah kowe iki lunga perang-perang dina kuwi ya nyadi ora ana kabar. Semedi, bingungke wong tuwek. Semedimu nang endi? Isor kasur. Semedi kok isor kasur. Dadi sing nang isor amben wingi sampean to? Mbok kira sapa? Lah kok tak kira tikus wae yen turu kerot e. Tikus aku yo ngerti kuwi sliwar rono. Kowe iki sing kleru kuwi kowe kok. Kok iso kleru? Lumrah kowe iki nek arep ngopo-ngopo iki bojo iki dipamiti. Lah. Aja kaya wong-wong kae. Rungokno sanajan kakangmu ki teklene genah. Oh. Nah jantot tekle matane kero, tangane ceko, sikile bejek. Nah, terus ya wis tuwa. Piye? Ya malah nemenke. Sing tenang, aku ra ning ndi-ndi. Lah terus aku karo bojoku ki cinta setengah mati. Baik-baik saja. Oh, nek mung setengah moh. Cinta sehidup semati. Lah cinta mung setengah. Siji nggo selawase. Lah ya ngono. Eh, aja selawase le. Lah terus? Lah engko nek lawas dijolke. Ya berarti duwe bojo ki aja selawase lho tanggoku ke janjine Dik cintaku padamu selawase Dik. Lah bareng lawas dijolke lho. Kaya HP. Dadi yo tresno iki nganti tekan delahan ngono lho le. Ora. Lah piye tenane piye? Tenan iki aku wis serius. Wis tak apa-apake. Apa kuwi? Maksude bojoku. Mbok kapake piye ket wingi mbok nengne wae kok. Alah, mosok ora krasa. Lah ya iman-iman ora dikapak-kapak. Wong ya aku iki tetep setia karo kowe. Jare cintamu sekonyong-konyong koder. Wah, seran zaman. Cintaku saiki sinemok
hehe ha ha. Kalo le, lagi sing le. Pindo sa ngene kata. Ayo. Kuwi. Ah bojoku ndak ditun njaluk di kuwi e. Njaluk apa? Yo pindo ha ha. Wah. Iki mau aku ya ceritane semedi. Terus aku kupingku wis risi. Risi sebab apa? Rungokke curut-curut ki. Eh, nyang wong tuwek kok curut-curut. Aku ki masmu lho. Mas wong ngerti adine lagi semedi topo broto. Nek mas-mase nek mas-mase celurut karo tikus ki terus adine apa? Cindil. Ya werok lah. Lah nek cindil semene gitu ya werok bener. Oh. Karo meneh lho Kang, sampean kuwi lho. Kok dadak semedi kuwi jek ngopo? Kurange apa? Apa diriku kurang ayu? Iya toh. Gede wong iki ya wis gedene sak meneh. Lho, bojo ya bojose kok ngene. Kurang apa semedi are golek sing kaya ngopo meneh. Ya ngene wae le, pomo nek wis jelek karo bojone dijolke kulkas apa magic jar ngono ora apa-apa. Aja. Mbok padake barang. Apa padha iso nggo ngangeti? Wong samu rosok-rosok apa piye kok njuk dijolke kulkas? Aja dijolke kulkas. Ngopo? Oh ya ngene tak uri-uri sak matine kok. Aku iki karo bojoku tetep wis I love you. I love you. Iya. Iya. I love you too. Mase Bagong. Mase Bagong iki bathe iki lho. Lah yo bacok sih sama. Ngomongmu ki kleru nduk. Piye to piye piye. Iki I love you Mase Bagong ya kowe. Kowe seneng wae entuk sing nom. Mas Bagong aja nganggo mase. Wah, karepe mase mase. Oh, ngono kae. Ayapi mase. Eyang. Ayang. Dik enam ki lho eyang. Ayang. Panggil aku dengan ayang. Eh, eh. Masa bojomu kaya ngono ayam? Nek ayam. Ayang, ayang. Ayang ki sayang ning di anu disingkat ngono, ayang. Lah nek malah tanggoku nyeluk bojone sayang, tak kira kok ya sayang. Syaiton. Demit ngono. Ganti panggilane mayang bae. Sopo? Mayang. Mayang. Aku trauma. Lho, kok trauma? Biyen aku duwe kenalan jenenge Mayang. Nggih. Wis mlaku telung dina kok sesuke setruk kok. Kae ora setruk kowe. Aja aja mbok celuk Mayang. Lah iya. Aja. Mayang karep kula mami sayang ngono lho. Alah alah alah. Saiki iki opo? Iki ngene. Gandeng bojomu kuwi mau bingung goleki kowe mergo kowe ora pamitan. Lah nek saya ketemu ya kan. Wis ketemu. Ning ngendi? Tak ngamar sedil. Eh, arek kerokan. Iki jek ana perlu liyane kok kerokan. Kesusu ya. Ada saben aku nek roman ya mung kerokan karo pijet-pijetan wong wis tuwa. Roman kok kerokan. Oh iya. Tenang, kok pokoke tak kerok seko sirah nganti tekan. Ngene lho Le. Ya aja wong sirah dikerok lah ya bocah. Oh nganggo arek tok ben ketok sangar les les. Ono sampean. Kok koyo mbabati suket. Bocah. Kalau bojo ki sing gemati sing mesra ngono lho. Gemati. Arpa sing piye ki pilih-pilihamu dhewe, digemateni, disayang ngono lho Le. Walah apa-apa wis tak lungke. Kaya aku karo Mbak Yumu ki gemati. Sing lungke kuwi apa? Lho lho. Teko nggawa katok kolor tok iso ngelungke. Yo setidaknya katok kolor kuwi kon kumbah kuwi. Niatku kan wis meh kabeh tak lungke. Tegese ki yo ora mung katoke tok ngono lho. Apa ne? Yo sak kolore. Nah. Iki meh piye? Ngene. Iki aku kira pirang-pirang dino iki bingung goleki bapak. Bingung goleki bapak. Bapak iki ya lunga saka Karang Kedempel. Nah. Iki lho mergo iki aku malah dadi lalit aku kudu goleki bapak. Oh. Iki wis suwe. Heeh. Bapak iki wis meh kira-kira ya 10 tahun. Heeh. Wis ora sowan. 10 tahun kowe bapak. Bapak tak WA yo ora dibales. Tak chat ning nggon grup keluarga ya mung diwaca tok. Ning Facebook, Facebook ora mbok inbox. Bapak semedi kaya kowe. Ning iso kasur? Iya, tilise. Sesakno kasur mung sak uprit tok semedi wong loro. Wes ngene wae. Tinimbang bingung. Iku takok ndoro wae. Wes. Ndoro. Ayo saiki tak jak sowan. Yo. Sowan Ndoro Abimanyu. Ayo Kang. Ayo. Ayo. Yo. La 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 la. Eh, intro. Walah, kebelet pipis ya. Wah, mangga, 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 mangga. Gini, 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 dari nih, pindah gini.
di omah kene. Ini sing di omah. Mangga ke sik. Sugeng rawuh, Ndor. Kok ndor? Kok ndor iki apa glondor? Ndor. Apa glondor apa piye kok ndor? Monggo. Pinarak niki enten nggih mung kopi teh. Niki pun dianggap griyane ki ambak. Monggo ngepel-ngepel napa pripun ngoten. Sembrono to. Lagi ndoro. Ndoro awake dhewe lho. Ya kan wis dianggap omahe dhewe dadi iso ngepel, iso nyapu, resik-resik. Kuwi nek karo aku, karo Petruk, nek karo bendaramu kuwi kewalah. Niki sudah gembira sampun siaga. Malah ngombe. Monggo ndoro pripun? Nolo gareng. Dawuh Petruk lan. Nggih, Den. Nggih, Den. Kula mboten ditimbali. Nami kula Purnaming Dyah. Ayo, ayo. Purnaming Dyah Ayu Merdekawati. Anggrene wong bagus kok ya. Lah jelo meneh Agustusan. Padahal nang omah jenenge Mukiem. Wonten dawuh, Ndara. Dawuh, Den. Yen dak sawang saka kadawan padha suka parisuka. Melu bungah rasane atiku. Nanging sumurupa. Nggih. Anggonku nganti tekan Pacepotan kene ora liya ya bakal ngupadi nanjihake ana ngendi Siwa Semar Nala Garing Petruk lan Bagong. Oh ngaten. Dados ngaten lho Ndara. Menika kala wau niku kula niku kalih adhi kula Petruk kalih Bagong niku ugi raosan Bapak niku tindak nek jengkar kok nggih mboten pepoyan. Pirang-pirang dina mboten sowan. Lah niki kula niku ngampiri Bagong lah kok malah dodur kalih bojone. Ning untunge Bagong pun ketemu bojone ning dereng sida kerokan niku wau. Nggih. Sampeyan jan kok ndur yen. Lho kok malah mbok ngapotur. Lah terus niki pripun? Iki diampiri. Mula saka kuwi. Wis sawetara wektu. Nggih, anggone Siwa Semar ora marak ana ngamarta. Leres, ada saben meniki menawi wantu Siwa Prabu ing Armarta. Leres, nggih. Mula pamrayogane kepiye saiki Nala Garing? Nggih. Apa kudu diupadi? Ngeten ke mawon. Ora wedi denunging Siwa Semar. Amargi rak ngaten to. Menawi ngantos gotang utawi murca salah tunggal pamong Pandhawa. Menika mesti nuwuhaken dardah utawi dawru wonten praja Ngamarta. Nah, no kedah dipun upadi ngantos kepanggih. Iya. Yen kaya mangkono. Hayo iwang-iwang ngono aku. Oh, ngaten nggih. Monggo kledherekke. Ayo, Gong. Kowe melu pamitan bojomu. Tugas negara alam jenak lara tanda muncar dengan lerek kekurang suram sorot ikan padang ada tuh.